Senin kuwi aja bosen ngawarang unen-unen kuwi ukarane wong Jawa. Kandhani kok. Selasa wis selakno sedekah marang sapa-sapa. Paribasane saithik kuwi ya hake wong cilik, ana hake fakir miskin. Selasa. Rebu ku kerepo sinau supaya ora bodho. Kemis kuwi luwih apik mingkem timbangane lamis. Aku ki mbuh. Apa sih? Wah ini turunane mbae. Lah saiki nek Jumat. Jumat jumuh marang atimu. Dadi ati kudu ikhlas. Syukur. Iya. Sabtu insapa marang barang sing wis ke wektu. Ya ora ngono. Tegese iki ngene, jenenge awak dhewe digawe urip karo Gusti Allah iku ya akeh kok istighfar. Minggu spray.